Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Para bapak alim ulama, para bini sesepuh, bapak ibu tamu undangan kakung putri ingkang lumpuh ing pakurmatan. Sing piloso saha berkahi Gusti ingkang Maha Agung, katentreman kawilujengan mugi kapedhetaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Han rumaosi jejering titah sawantak janu walaka sumangga panjenengan sedaya mugi kersa kula dherekaken ngujuaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Welas saha Muasih ingkang sampun paring kanugrahan satemah kula panjenengan sedaya saged pinanggih ing wekdal menika kanthi kawontenan wilujeng nir ing sampikala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Arif Suheri dalah Ibu Sri Rahyu Nurleli ingkang pinumpuk ing pakurmatan, sowan kula sapangumyong harap pengantin ing pahargyan menika sepisan kautus dening Bapak Marjuni saha Ibu Lili ngaturaken salam wilujengipun kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga hanampi. Kaping kalihipun kula kadhawuhan nyuwanaken pengantin putri pun Roro Ayu Dwi Sana Putri kinen hamasrahaken. Saderengipun matur pasrah ing mriki kula minangka wakil saking kanca pengarah pengantin putri ngaturaken agunging panuwun. Awit sowan kula sakonco sampun dipun tampi kanthi sae grapyak semangat dipun subya-subya pasukatan ingkang edipeni. Sedaya kala wau hamung setunggaling pakurmatan ingkang ageng sanget menggaing kula sakonco. Mugi-mugi sedaya kala wau dadas amal sedekah panjenengan. Mugi pikantuk liru saking ngarsani Gusti Allah ingkang Maha Agung. Langkung kata, langkung bobot tinimbang menapa ingkang sampun panjenengan paringaken dumateng kula sakonco. Amung kemawon sawangsulipun bilih anginipun sowan kula sakonco ing mriki wonten solah bawa tindak tanduk munamuni ingkang handosaken kirang merenaning penggalih panjenengan. Mugi halabang jojo nglunturaken agung isih samudra pangaksama. Tungkap angga tutul jumbo kaliyan sejiban kula masrahaken pengantin putri ingkang menika kanthi wedal ingkang kebak berkah saha bebingah wiwit dinten menika Selasa Legi tanggal 3 Juni 2025 kanthi atur Bismillahirrahmanirrahim. Pengantin putri Ayu Dwi Sana Putri kula pasrahaken, kula aturaken mugi keparenga hanampi. Salajengipun ing papang rengko saha bangkula rentah amung sumangga ingkang baku mrih saenipun anggenipun badhe nata balewisma. Tungkap angka sekawan sasampunipun pahargyan menika mengke nyuwun palilah kula kepareng nyuwun pamit boten sanes nyamung nyuwun dumarestu panjenengan. Mugi-mugi lampah kula sakonco wiwit papan mriki sak margi-margi ngantos dumugi dalem kula piyambak-piyambak tansah kalisa ing rubito kinubina ing sambikala tansah amanggih rahayu wilujeng. Para bapak ibu tamu undangan kakung putri ingkang pinumpuk ing pakurmatan mekaten atur pasrah kula Anglenggana tasih kathah kekirangan ing bab tata basa parama sastra menapa
dini Subosito mawantu-wantu lumunturing samudra pangaksama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.